Sepisan badhe kababar warok wanci dalu menika badhe kanthi cariyos utawi lampahan rebut waris cinarios jroning padepokan Gunung Sari mapan sawijining Sang Kyai Gung Kang asma Kyai Sarayuda anggadhahi kekaling putra kang nami Sento Tuwin Gentruh. Sentolan Gentruh sampun dewasa denya Bapak Kyai Sarayuda sampun sepuh nedya badhe lengser anggenipun hamomong padepokan mila padepokan badhe kasrahaken tuwin katuraken dening Sento nenggih putra pambayun utawi putra ingkang barep nanging sasat putra kalih nenggih putra ragil kang aran Gentruh boten trimah amargi pitados yen Gentruh langkung sekti ketimbang kakangipun. Pripun babaring cariyos adu kasekten Sento kalian Gentruh lumantar babaring cariyos warok agun salampan rebut waris. Bapak, kula ingkang sowan Bapak. Iya, nggih, boleh. Kados-kados sampun wancinipun. Duk rikala kepengker panjenengan paring sasmita yen to sampun wancinipun panjenengan badhe lereh utawi seren anggenipun ngesuwi wonten padepokan Gunung Sari Bapak. Ning kedah dipun emut Bapak. Kula Sento putra pembayun panjenengan
ingkang kedah kumedah badhe nerasaken gegayuhan panjenengan ingkang dereng kaleksanan ateges kula kinarya gantos panjenengan genipun ngesuwi siswa-siswa lan dlondong-dlondong wonten Padepokan Gunung Sari. Ning warta ingkang kula tampi Bapak kados-kados babakan kula badhe minggah kinarya pangarsa sulih panjenengan rayi kula gento kados boten terimah yen to kula ingkang ngesuwi Padepokan Gunung Sari mriki. Mila Bapak mangsa borong anggenipun panjenengan ngreka daya ten budidaya ngereh-reh adi kula nggih putra ragil panjenengan kang aran Gentro supados mangke saged nderek dawuh panjenengan boten balela ateges saged nderek punapa ingkang keparing dados kersane Bapak. Mriya kados pripun Bapak? Ngene lho. Aku wis ngrungokso wong tuwa le. Ngaten. Ya. Anakku kan loro. Nggih, kula Pembayun Sentro, adik kula Gentro. Karo Gentro. Nak kekarepmu kok ngono kuwi ya le. Nak kowe wis kaya aku, gitu. Kuwi gek bakal tak turunake ini nak kowe arep bajotake anggonmu ngarebut padepokan. Kula mboten rebut lho Bapak. Kula niki putra Pembayun jenengan. Ingkang sampun nuruni sedaya ngilmu saking panjenengan. Ingkang langkung lair rumiyin ngertos padang petenge alam donya menika kula riyen ketimbang adik kula Gentro. Menika kedah dipun penggalih. Ya ora ngono lho. Ampun ngantos wonten padepokan wonten wutah getih amargi rebut waris ampun ngantos lho Bapak. Iya. Kowe le tak kandhani. Nak padepokan arep tak turunake ya nak adimu trima. Kamangka iki adimu agek gladi ana ing pendopo. Boten saged. Kedah kula. Kedah kula. Engko dadi ora karo-karo nak ana aja tak bacot. Jejere panjenengan piantun sepuh ingkang reka daya budidaya supados adik kula manut. Lah, iki nak krungu gendul kok dadi ki apa ngono lho. Mila kedah panjenengan pripun? Ampun ngaten Bapak. Pun lung laju paring kula kemawon Bapak. Misal kuwi gendul. Ya nak trima gendul. Bapak. Gentro. Apa sing tak ucapke nalikane aku gegladen ana sak mburine papan kang wis sinekti. Sawijine ana ing kene aku ora trima sabanjure padepokan ana ing Gunung Sari. Arep tak jajahi kabeh ilmune Bapak. Sik. Babakan iki kowe wis krungu sak kabehe. Bakal dirembuk apik utawa dirembuk rame. Yen dirembuk apik becik kowe ngalah. Aku ora gelem ngalah. Ateges aku suliye Bapak mergo aku kang Aku Pembayun. tunggalmu sing paling enom. Loh, mula kowe durung Aja pantes. padudon, aja do padudon. Sekedap Bapak. Ngene Gento. Yen to satemah kowe bakal dadi pangarsa ing Gunung Sari. Banjur kasekten apa kang bakal mbok unggulake? Aku ana ing sawijining gunung gedhe kang duwe aran para siswa-siswa lan ingon-ingonku Lah ana nek ing glondong separone nggon aku lho. nanging ilmune Bapak arep tak tampa kabeh. Duwe apa? Sadurunge kowe ngetokake apa kang mbok duweni aku. Wis nurunake ngilmune Bapak kang aran Wahyu Dwi Denawa. Buktekno sing jenenge Wahyu Dwi Denawa kuwi kaya ngapa? Aku ra trima yen ana ing papan kene. Yen ora nganti kowe modar digaglak Dwi Denawa, aja katlah sentro kakange Gentro. Ya, tamakno. Dwi Denawa, cancut maju Dwi Denawa.
Sendro. Ora sudi, ora wedi, ora gigrek. Najan loro ingon-ingonmu. Deloken kaya ngopo? Ora sudi yen ilmu bapak karo Gendro. Dwi Denawa Buktekno buktekake sawijining Sianto loro Dwi Denawa. Unggul. Ora sudi yen ngilmune bapak arep tak tanding-tandinge marang aku. Aku Dwi Denawa. ora gigrek blas. Najan Gini ring mrene. sing tak delok para raksesa-raksesa sing aran Dwi Denawa. Apa kok ora gigrek? Ora gigrek blas Sendro. Aku wis nuruni ngilmune Bapak Dwi Denawa banjur kowe duwe apa? Aku para kang krakra sakti kang sawijine ana ing Gunung Gedhe. Ana sawijine kang singa barong. Tak idak kang ngalang-alangi aku. Kaya ngapa? Buktekke cok. Ora gigrek blas. Montap sarwila mempat hanya degan sapake anak etan samola jiwa satu bangsa bangsa dan pasulayan ora wedi yen sliramu ora wedi sawijining ana ing kene mung ketek-ketek cilik wajane iki ngene-ngene ketek-ketek cilik kor dadi gaglakan pisan ora Dwi iso Denawa. aku ini tak bagel Banjur apa kang mbok andelke? Mung ketek-ketek cilik. para ketek-ketek jikokno kang ingone-ingone dhewe ana ing Gunung Gedhe tarek rene
Sawijining ana ing papan kene. Pokoke ditekni Kang Denawa loro kuwi. Aja nyepelekke ilmune bapak. Keparat gento, keparat kowe gento. Ora trimo. Sawijining iki Buta Denawa ajar, ajar, ajar. Sawijining ana ing kene. Diteruske ora. Terus yen mung kethek cilik kalawan ingon-ingonmu ora gigrek kowe durung ngerti yen to aku go duwe saperangan dlondong seswane bapak kang mesti wae melu marang aku. Sawijining ora siswa-siswamu. Sawijining kang pernah siswa-siswaku ana palagan kene. Mau aku ngrungokke aku ning Parat tetep do bali ning papanmu. Bali ning papanmu. Singo barong. Bali ning Gunung Gedhe. Aja rene. Yen durung tak panggil aku ora arep kalah. Yen sawijining para siswa-siswaku babat pokoke. Parat Ora wedi ora gibrek. apa kowe ora ngerti gento? Yen to aku duwe siswa. Sawijining ana ing papan kene. Aku ora wedi. Kang ingon-ingonku ana ing Gunung Gedhe. Tak tokke kabeh. Aku duwe siswa-siswa dlondong kang bakal ngasorake tumrap kowe. Ya, pengen ngerti dlondonge Sento. Tak delok kaya apa? Dlondonge Sento, maju siji. Ayo mara gage dlondonge Sento. Maju. Para siswa-siswaku. Anggone gegladen ana ing papan kene. Sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Ragadaya. Mara gage Ragadaya. Putar gento. Sebelah dase. Cukup. Ragadaya, waspadakno dlondong-dlondonge siswa-siswa suku sakabeh. Ayo tandang karya. Para siswa-siswaku. Anggone gegladen ana ing papan kene. Sampun
siapa nopo dereng sampun siapa nopo dereng budal keso Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira hanulada do ing unicari tane Sang Prabu Sasra Bahu ing Mesmati aran Patih Swanda lelabuhanipun kang kinelung triprakara gunakaya purune kang den antepe nuhun nitrah utama tandang Raja
anggone gegladen ana ing laladan kalisan gede aja gawe gelo ning atiku kang ngalang-alangi ana ing papan kene bapak ora trimo aku ya ora trimo yen sendok arep dadekke sawijining para siswa-siswa ku hancaku kabeh sing penting sampun siaga napa dereng sampun siaga napa dereng bidal kejo para bola-bola kiprah lambaikan tangan. Maes kembang kapang kenor wur lan kendang kempul wus dinabuh nut wirama gambuh kemrisi ing krepya sampur kang sinobla rikmo ngandan-andan nyongklang beksa kepan ayo rawe rantas malang tuntas budal kejo zaman wis akhir zaman wis akhir dumine goyang akale cungkir nabarati zaman wis akhir dumine goyang akale jungkir negarane goyang zaman wis akhir langit mentono atine kafir uripe zaman wis akhir banjir seguri mungkin sing arep edan
mungkir sing arep edan. Agunsa Indonesia.
Yo, lambaikan tangan. Pemanasan. Agun Sang. Sedelo gawe semulan ana pamit menawi stasiun balapan Solo cari wong sedelo pala Solo kirim warta lali apa pancen lali ya eling enggal kali iya kata saya
Oke, kita kasih lagu dangdut menemani kita semuanya. Bersama kita sudut-sudut untuk Anda semuanya. Bersama kita sudut-sudut untuk Anda semuanya. Bersama kita goyang semuanya dulur. Yuk bolo-bolo, joget semuanya. Sing penting aman, cinta, damai. Tepuk tangan kalisan. Duwe omah sing ra bersih, kebakat tresna, kebakat silan sayang. Yuk tangan-tangan di atas semuanya, konco bolo.
Nisa. Wow, Mas Gilang, Iya, Mas. tentunya untuk para